Nyatane opo cah?
Tulus apalagi Rasakan Abadi. Wong Tulus lagune Rasakan Abadi. Kalian Wong Tulus semua? Kelaran terus Wong Tulus. Oh alah Citra ngapa? Sing tulus lanang tok wadone ora. Pahjan. Heeh, aku ya enggak setuju nek ngono, Mas. Rata-rata sing ngono niki wong lanang, bener ta? Sing tulus ki wong wadon ya ora? Berarti wong lanang karo wong wadon ki ancane kabeh ora tulus. Sing tulus iku bolone Mase, ya ora? Iya, bolone Mase sak josi Cynthia Rizka kembali.